adi yuswa. Sasamunipun kita ngrepekaken kidung pasamuan Jawi kala wau. Sumangga pangibadah mirunggan saben dinten Jemuah adi yuswa ing Jemuah Legi 24 April 2026 kita lampahi ing manah kita nggadahi pengaken. Pitulungan kita punika saking Gusti ingkang akarya jagat, milanipun siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama lan Gusti Yesus Kristus makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Para adi yuswa, jejer ingkang kita rembak kapulihaken Jabur 126 ayat 1 ing kalane Pangeran Yuwah mulihake kaanane Sion, kaanan kita kaya wong ngimpi. Para adi yuswa, sedaya tiyang kepingin kapulihaken, sakit mataun-taun saged mantun, lan nampeni kesarasan wetah, kajiret dening babakan ekonomi, satemah gali lubang tutup lubang, sakmangke saged lunas daya. Lari-lari ingkang kecalan pedamelan, sakmangke saged pikantuk pedamelan ingkang linanggung sae. Tatuning manah karana pitembungan lan tumindak, sakmangke saged wanuh lan gadahi sesabetanse ingkang linanggung sae malih. Tamtu kita bingah lan kebak caos syukur nalika kapulihaken. Jabur 126 ayat 1 ing kalane Pangeran Yuwah mulihake kaanane Sion, kaanan kita kaya wong ngimpi. Nyata sanget kapulihaken punika perkawis ingkang mirunggan kados dene ngimpi. Juru Jabur nganggep saged kapulihaken punika kados dene ngimpi. Gegambaran punika kadya among tani ingkang nyebar winih sinarengan brebes mili. Nanging nalika panen sinambi pambengok kabingahan. Kados punika nalika Gusti makarya mituhu kersanipun Gusti, lajeng kita nampeni kapulihaken. Emuto cariyos ing kitab suci ugi kebak pamulian Gusti ingkang elok ingkang ngiyataken kapitadosan lan pengajeng-ajeng. Bapa Abraham nampeni putra prajanjen nalika yuswa sepuh. Bangsa Israel kauwalaken saking Mesir lan katuntun srana kaelokan ing ora-ora samun. Israel uwal saking Babil srana bangsa Asyur lan dosaning manungsa katundung srana pangurbanipun Gusti Yesus ing kajeng salib. Para adi yuswa, saged ugi dinten punika panjenengan tasih kagubel dening momotaning gesang, nyanggi sesakit, raga winates, sesambetan brayat boten sae, tatuning manah dereng mantun. Malah kita sampun lami nenggo pitulungan lan kaelokan saking Gusti. Sumangga kita tetep ngener dateng Gusti, tetep kenceng gegem prasetyanipun Gusti ingkang badhe maringi pamulihan. Sampun ngantos kita mlorot ing pengajeng-ajeng, menawi kita tetep mitadosi ngener ing Gusti, setya ing prasetyanipun Gusti, pitadosa bilih kita mangki badhe nampi kapulihaken dening Gusti. Emuto Gusti tansah mikatosaken panjenengan. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring prastyan bilih paduka badhe mulihaken kawontenaning gesang kawula lan kawula pitados bilih paduka tansah makarya ing satata gesang kawula. Kawula pasrahaken para adi yuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi langkung-langkung para adi yuswa ingkang wedal sakmangke winatesan dening sesakit lan raga ingkang ringkih. Kawula pitados menawi paduka badhe paring kekiyatan linuwih, malah kepara paduka maringi bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken para lare-lare kawula ingkang tasih sinau makarya gesang ing bale wismanipun. Monggo Gusti paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, paduka ugi ingkang nganti tuwin berkahi. Mirunggan kalau pasrahaken kawudanipun sirek kawula ingkang wedal sakmangke tinilar dening
tiyang ingkang dipun tresnani dening semah lan garwanipun kawula pitados ing satengahing swasana duh kita paduka badhe paring kegiatan ingkang linuwih malah keporo paduka badhe tetep njejekaken sedherek kawula punika ngener dumateng paduka. Monggo paduka ingkang ngagem Komisi Adi Yuswa ing Gereja Klasis Sinode Tabloid Adi Yuswa Wasita Adi Pengetan Halun ing Jakarta sedaya paduka agem matemah kawula para Adi Yuswa tansah caket raket kalian paduka lan paduka ngreksa kawula. Kawula pasrahaken pandonga pasabat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus ingkang paring berkah dhateng kawula. Siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama, Sang Putra, Tuwin Sang Roh Suci makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Sumangga para Adi Yuswa kita tutup pepanggihan kita pangibadah mirunggan saben dinten Jemuah Adi Yuswa srana ngrepekaken kidung. Sumangga.